ning desa Sendang Agung Jeruk Kecamatan Kaliori Kabupaten Rembang. Ujung kabule syukuran syukuran nanggap ketoprak kredo muda sodong majeruk. Wih ngono ya kan syukurane kuwi iso nggone ponden barang. Yo iso no, iso. Ayo iso. Mergane apa? Nek ana kuwi ora ana lahan ana nggon kanggo pementasan ketoprak. Kuwi iso pentas ning gone pundene Mbah Sondong, Kredo Muda Sondong Majeruk ning desa Sendang Agung Jeruk, Kecamatan Kaliori, Kabupaten Rembang. Wih. Ini kan ini. Mumpung di streaming, mumpung sing delok kuwi oke. Karo promosi ngono kan. Oke. Bapak, ibu, adik-adik, bapak, mas. Dipun tepangaken menika ketoprak Kredo Muda Sondong Majeruk saka desa Sendang Agung Jeruk, Kecamatan Kaliori, Kabupaten Rembang. Ketuane sapa kan? Ketoprak Kredo Muda Sondong Majeruk saka desa Sendang Agung Jeruk, Kecamatan Kaliori, Kabupaten Rembang. Ketuane utawa pemimpine kuwi asmane Ki Sikit Sungkana.